Sagungan dumadi Rahayu. Rahayu. Salam waspada kagem sedaya makhluk ing jagat raya alam semesta, khususipun wonten ing negeri kita Nusantara. Mugi keberkahan lumeber dumateng kita sedaya. Wonten ing dalu niki malem Selasa Pon nika wonten ing petilasan Eyang Ranggawarsita tlatah Palar, Kecamatan Trujuk, Kabupaten Klaten. Dalem pikantuk tugas saking Eyang Togo kapurih ngiringi lampah pribadinipun Mas Habib. Saderengipun lampah pribadi menika Eyang Togo badhe paring sekedhik wedharan. Kagem nyingkat wekdal sumangga Eyang. Ya, aturake Syekh aku ge pendebut lewat Gusti Simagung dulu ya. Saya gue pengen support bangumpul dari papan panggonan, bisa disebut makam, uga bisa disebut petilasan, ngono ya. Karena saat ini papan panggonan peristirahatan utawa pasarian kuwi kanggo nyelahake raga nalikane ditinggal kelawan dosa maning ya. Karena papan panggonan iki disakralake karena apa? Rasa jasate kuwi ambien kuwi bisa sinebut sing duwe sejarah sing iso gawe babagan apa jenenge sing disebut Bu Jonggo ya. Sing pinter gawe sing jenenge sastra ngono ya. Terus jongkone kuwi tulisane kuwi iso dadi tulodo kanggo wong sing mlaku ning dalan kautaman utawa dalan spiritual ya. Dadine area komplek pemakaman yang Ranggawarsita iki ana salah sawijine sumber tiban sing ora digawe tumrap manungsa. Ning ana ibarate ora ngerti dununge sapa sing gawe ngono ya. Makane disebut sumur tiban ya. Lah papan panggonan sumur tiban iki dijaga utawa ditunggu karo makhluk Gusti Allah sing wujude gaib ya. Sapa arane wis ngerti durung? Semono dereng ngertos. Dereng paham ya. Arane Roro Gadung Melati ya. Kuwi salah sawijine makhluk sing pawujudane iso disebut jin sing nunggu di papan panggonan dene ngono ya. Bakane akeh wong sing padha gunakake banyu kene kuwi iso nggih maneka warna kumantuha jati ya. Iso nggih tetampa, iso tinggi paripasane wong sing duwe cita-cita pengen golek pagawean, pengen dadi pejabat dan sampai itu rute kuwi mitos kepercayaan gitu ya. Nanging janjane kabeh mau apa wae kuwi kudu ditauhidake marang Gusti. Karena papan panggonan patirtan utawa sumber banyu panguripan ewadene sumber kaya niki lak ming srana sejarane paripasane kuwi mikila entaran ya. Ananging panjalukane manungsa kuwi aja ngampe njaluk karo makhluke Gusti utawa ciptaane. Karena apa? Wis jatine kabeh kuwi panjalukane sing paring kuwasa ridho kuwi sing kuwasa ya. Tatene ning di papan panggonan kuwi aja salah anggone njaluk, aja sampe njaluk paribasane wong kang dimakamake senajan wis diluhur akeh ya. Dadi istilahe carane nyambung kelawan Gustine, wujud nampa keberkahane lumantar wong sing utama akeh utawa diluhur akeh ya. Ora beda kaya banyu sumber panguripan kuwi
sing nyiptakake ya sing kuwasa. nggih. Senajan mitose jalarane dununge ra ngerti sapa sing gawe ning janjane sing gawe tetep binangka sing kuwasa. Sing ngobahake kelawan ciptaane ngono ya. Nggih. Karena isine langit bumi kuwi sing menang sing gawe kuwi sing kuwasa kelawan titahe kelawan makhluke ngono ya. Nggih. Ning bahan bakune sing gawe ya saka sing kuwasa. Nggih. Senajan manungsa kuwi dikei perbawasesa iso gawe maneka warna ngono ya. Nggih. Maka ada jurani sing jenenge syahadat tunggal utawa tauhid kelawan sing kuwasa kuwi ora iso ditawar menawar, ora iso dinyang lho ya. Nggih. Nek apa-apa kabeh wis ditauhidake sing disawang pangerane mesti bakal hasilake ilmu dalan kautaman sesuai perintah lan tuntunan lho ya. Nggih. Oleh petunjuk saka pangeran lho ya. Nggih. Karena akeh manusa do kesasar dalan merga diuji kelawan abote ujiane nang alam donya dikai angel peribasane kelawan sakabehane teman kaya dene pagaweane ekonomine lan sapaturute ananging nalikane padha tirakat kuwi padha kleru anggone nyaluk ya. Nggih. Dadi sing digungake sing dijaluk kuwi kelawan sing diluhurake utawa makhluk ngono ya. Nggih. Kamangka kasih manusa kuwi janjane menyambungake roh rasa nure hayune kelawan sing kuwasa. Kelawan dongake wong sing diutamakake utawa sing diluhurake. Aku iso ndadekake keberkahane ngono ya. Nggih. Ananging sing dijaluki makhluke kuwi ndadekake salah dalane ngono ya. Nggih. Dadi kudu dingerteni babagan syahadat tauhid ya. Nggih. Karena hati-hati jaman saiki akeh wong sinau babagan agama ning ora cetha babagan syahadati utawa babagan tauhid ya. Nggih. Dadi senajan padha-padha rituale, padha-padha tirakate ning kadang kala kuwi beda-beda carane. Akeh sing kadang kala malah kebujuk kelawan sesembahan saliyane Gusti ngono ya. Nggih. Dadi sing digungake kuwi malah kadang kala makhluke dudu pengarane ngono ya. Nggih. Kira-kira nek dunia umum lak kaya mengkono kuwi ngono ya. Nggih, leres ya. Pamane jaman saiki akeh sing do buka babagan pangilmon, perdukunan, kodene iso ngujubke sakabehane hajat apa sing mbok jaluk lho ya. Kakek do nggunakake parewangan lho ya. Nggih. Ya karena apa pancen wis jamane kaya mengkono ngono ya. Nggih. Dadi akeh sing do salah dalan. Karena apa? Nggunakake parewangan ning ora nyampung karo sing maha kuwasa ngono ya. Nggih. Ora beda wong do golek babagan kelancaran, babagan kita lahir batin kuwi seronone kadang kala kuwi mesti nggunakake kodene pelindungan utawa kodam utawa babagan kemalukan sing sifate jin sak itu rute ngono ya. Kamu kok jajane dalan kautaman kuwi sing dicekel kuwi babagan ketauhidane. Piye anggone ngelwentah babagan lahir batine sing dituju mestine ya pengerane ngono ya. Wis padha paham dong babagan srana iki. Insyaallah sampun ya. Hati kudu paham lho ya. Aja kaya dene wong sing sinau babagan wong umum. Ngagungake babagan papan panggonan sing dikira dianggep sakral, wis sing dadekake berkahan utawa ngalah berkah ngono ya. Nggih. Dijajane sliramu tugase nyambung karo sing kuwasa lumantar wong sing utama sing diluhurake kuwi mau ananging puja-pujimu karo sing kuwasa.
tata lahire batine ndongaake kang diluhurake kang dimakamake ning aja sampe njaluk maneka warna lho ya tong lho ya Dek tauhid ora gampang ketoke gampang ning janjane ora gampang lho ya tadi ora iso mbedakake iki janjane iki srana apa jane iki janjane sing utama lho ya kira apa bedane kang utama lan srana ngono ngaji srana niku kan artine lantaran nah artine ngoten niki nuwun sewu yang Gusti Allah niku paring napa paring kanugrahan niku kan mesti wonten sranane lewat perantara ngoten niku nah perantarane niku kan kados niki misale tiang sing pun diluhurake lah niku lewat srana ngoten niku lah nek sing utama niku kan nggih sejatine nyuwune teng Gusti Allah sedayanipun saking Gusti Allah ngoten niku ya kabul tambahi nggih intinipun nggih sami kali Kang Aji yang kalau ingkang utama niku kan awake dhewe nyambung nyuwun pengersaning Gusti lantaran kalimat tauhid ingkang boten namung ten lisan mawon tapi kedah resep wonten batos. Menawi ingkang sarana niku kan nggih ibaratipun kados kengriya dugi mriki lah nika kan kedah wonten sarananipun eyang. Lah ngono kuwi kudu ya. Makane kudu dimangerteni babagan kuwi kudu ya. nggih Karena si jenenge sinau batin kuwi tujuane kuwi iso ketemu sing jenenge kasab. Utawa iso ngerti sakjroning ngerti. Kuwi mestine kuwi kudu ngerteni. Bedane srana, bedane sing utama ya. nggih Karena sing jenenge kasab kuwi kudu ngerti babagan batine, babagan keluhur ane iso nyegah hawa nafsune kanthi laku istiqomah puja-puji jalakake dawuhe pengenane kuwi ya kuwi kudu resik kudu murni sing jenenge kasab kuwi mau lho ya anane saiki kasabe kuwi do keblinger kasabe kuwi ngerteni babagan perkara gaib gaib ning gaib dudu gaib sing sejati lho ya anane gaib sing warna-warni kodene akeh wong saiki nek iso ngerti barang dedeme siluman sak piturute kuwi sumasane kasab lho ya iso ketemu bosone sing ora ketok rasa jadi sawang liyane yang sing gaib kasarane niku ya. Kamu kuwi jajane kuwi dudu kasab sing sejati ya. Kasab sing sejati kuwi sing didelengke kuwi sing kuwasa. Senajan engko dikeki peparing kalawan peninggal batin iso ngerteni sakabehane dimensi sing diciptakake sing kuwasa. Ning kuwi rasa ngalekake tumrape tauhid kalawan sing kuwasa ya. Makanya diajarake babakan ilmu tauhid iki senajan siramu dibuka kasabmu ngerti babakan barang kasaran alus ananging tetep pandangannya lurus sing disawang sing kuwasa ya tahu ya kuwi laku sing utama lan manungsa iki kudu duwe keyakinan babakan patang perkara apa kuwi keyakinan patang perkara ngono kabul patang perkara sing utama ngono ya. Ayo dipikir sisik ya. Bingung ngono ya. Ngaji nggih nuwun sewu menawi mboten lepat patang perkara niku nggih jodoh pati rezeki. Ayo apa sih sini ngono ya. Wis ketemu telu ngono ya. Jodoh pati rezeki. Jodoh, pati, rezeki, terus niku kasih rahasia gitu. Umumnya tiga niku yang umumnya telu ya. Jodoh, pati, rezeki.
ning jajane ana sing paling utama kudu ngerteni babagan kekhalifahan ngono ya. Tadi ngerti babagan kekhalifahane, ngerti babagan jodone, rezekine lan patine, ngerti ki tegese apa dia ini kan ya. Karena sing jenenge tugas khalifah kuwi kudu mangerteni babagan jodoh pati lan rezeki ngono ya. Nek sliramu durung ngerti babagan khalifah, ngertine telung perkara, kuwi durung sampurna, senajan wis bener ning durung pas ngono ya. Nggih. Ya. Nggih. Karena ada pembahasan umum malah sing dibahas ku telu kuwi ngono ya. Monggo sing paling utama kuwi kudu ngerti kekhalifahane. Bisa mangerteni babagan kinudrate, babagan rezekine, babagan batine, babagan apa meneh. Jone ngono ya. Ngono ya. Ayo jenenge pemahaman babagan pangelmon ki bebas gumantung tingkat pemahaman ngono ya. Tapi biasane akeh-akeh wong iki ora tanggap babagan risalah, babagan kekhalifahan. Karena gue dianggap kodene khusus atau tugas ya. Nek wong ngertine ya gara babagan pitung perkara ngono ya. Apa pitung perkara kuwi ngono ngaji. Ya gitu. Ayo. Ada kabeh kan di bawah umur kok wae ngono ya. Ayo. Ya, leparne kabeh ya. Apa kabeh? Kekhalifahan. Khalifah niku kan nek menawi umum kan ratu niku ya. Pitung perkara menungso kuwi sing dikabari ya babagan lahir. Lahir terus dewasa apa? Bojo terus anak. Iku tembang niku tembang dolanan niku. Terus pada anak terus mantu. Bar mantu terus mutu ngono ya. Bar mutu terus buyut. Bar buyut terus mati ngono ya. Ora kembangan Jawa ngono ya. Kuwi lah akeh manusia diksi ngerteni lah ngono kuwi lho ya. Ngerti babagan patang perkara, babagan pitung perkara. Lan ngerti babagan akhir cerita ngono ya. Akhir cerita kuwi barang siji sing dadi tujuan. Ya kuwi bali ning ngarsane Gusti Kang Maha Kuwasa ngono ya. Makanya palanggan karemban Nusantara kuwi simbole papat pitu siji ngono ya. Berarti ngerti babagan kuwi ngono ya. Aku bebas. Aku bisa dipangerteni dia meneh karena akeh babagan papat pitu siji ki kembangannya akeh ya. Dia sing papat sing utama ki mau ngono kabul benedi. Niku ingkang pertama niku kan kekhalifahan, jodoh, rezeki, pati, ya. Sing pitu lahir, anak-anak, masa anak-anak, lahir, lemot, masa anak-anak, remaja, dewasa, duwe anak, putu, buyut, mati. Ngono kuwi ya siji. Ya, tauhid niku. Tauhid. Kudu ngerti akhir ceritane bali ning sing kuwasa ya. Kamu ya. Sangan parane mati lho ya. Nek wis dikei judule sing utama babagan khalifah ki mau ngerti tugase manungsa ning alam dunya. Dadi iso ngerti babagan eling lan waspada ngono ya. Hati-hati karena mlakune kuwi nganggo petunjuk. Ora mergo obahe kepinginan hawa nafsu ya. Ngono ya. Sebentar waktu kudu wae ditutup ngono kabul. Punika kala wau sekedhik wedharan ingkang dipun aturaken dening Eyang Togo, mugi saged nambah pangertosan dumateng kita sedaya lan saged kita sambung wonten ing sanes wekdal.
Sagunging dumadi rahayu. Rahayu.